ojo mbok tinggal katresnanku diaji. Nangis sajroning atiku, atiku sliramu ninggalku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa.
Para tamu kagung sopo teke pangembali atur ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh dalam pargan Bapak Haji Suparno pekaten panjenengan sedaya pun mangke suni tambang donga pamuji. Kepareng mangke keluarga saking Taramen panjenengan pun Bapak Haji Parman juraganipun travel menika katepen among rawuh kepareng mangke ugi nderek repen sinarengan Dandaku Suma. Yeah. Pak Dik Parman nggih Pak Haji Parman benging panuwun. Mobil saking ibu-ibu ugi mangke saking kadang-kadang pamuda Karang Taruna dipersilakan untuk menyembangkan sebuah lagunya. Tentunya hadirnya Ganda Cuna untuk kita semua. Selanjutnya diajeng Ika dari Jono saking Jono. Suwanipun, jemeningpun. Ya ngeluk dada ya nak ya. Tirakatan pitulasan. Butung itu apa ke? Wah, ini sing rame tukang pijet. Wah, panggilan. Wah, ngerep pijet tuh saya ketemu, satu saya bayar ini. Ya. Lah, napa jenengan dari tukang pijet wae? Gelem aku turah gelem. Lah aku ki nempo mau kerja ini kon gotong ke apa-apa gelem ngono kok serabutan. Nggih, niki katuran katuran. Uluk salam nok. Uluk salam. Nggih, sak telepon dalam aturaken wilujeng siang dumateng. Ha iya. Ngendang kok iso suara nentek iki piye to iki? Kuwi kuwi brobyos iki. Anakku tak lelo lelo kelingan anak lanang ayo ora pernah kelingan Pak De cup menengo aja nangis angger kowe jaluk apa waton kowe aja ibumu mundak sedih luweh becek mesem guyu dirungokne ka nggih. Sing penting mesem guyu. Anakku tak kudang kudang dewasane jaban bayi muka-muka datya manungsa utama. Anak kasih
mbok sing semangat dhewe. Ya aja terus bengok. Kowe iki kesemangatan. Saya sih ngopah tuh bu, asli pun mungkin jenak ya. Mangga. Harap tak yuk. Yo. Ayo Pak Deparman, beksan beriki. Sukses Pak Deparman. Thank you.
yo. Saiki pancen reformasi pembangunan kutha Sragen asri dalan-dalan rusak didandani masyarakat guyub rukun lan nyawiji kelingan jamane semono dina-dina uripe rekoso paribasan ora mangan sego ning saiki mangan diwul jangane karo prihatin perih dosi batin rejeki gusti sing maringi jamane wis beda.
beto sasat ora beto pian mulo pae tansah rekoso ning saiki anakmu tulabu negara. Matur Mbah Nuh monggo diaturke Pak Haji Sutris kenyan. Mas, es, mungkin derek bisa ngelaku. Pak D, Yono sekalian, gua pergi. Biasa tuh juga. Jroning atiku nalikane sliramu ninggal aku opo sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Thank you.
katon katon seliramu wae. Matur sembah nuwun Bapak Haji Idris, sahabat awis serpen. Saya